Assalamualaikum Pak Eko. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Mas Rini. Di tepen iki. Alhamdulillah matur nuwun. Eh Pak. Aku kelingan karo kowe wong ayu. Najan saiki kowe wis sato karo aku. Neng di panggonmu aku mung eling kowe. Kok koyo ngene ora bisa tak aleke. Bangun siap kaya. Rasane kangen sing ana jero dadaku. Sabentur aku kelingan esem lan kuyu. Rasane tresno sing ana jero atiku. Sabentur kowe ana ning uripku. Siap ke Gus ya. Alhamdulillah lima tahun. Hey, sa. Aku rapi soali, eso awan mengi. Aku rapi soburu. Aku kelingan esem lan kuyu. Rasane tresno sing ana jero atiku. Nanti kapan kowe isih nang uripku. Sakur mati seluruh pemimpin-pemimpin desa kecamatan dan juga sepisah untuk balura masyarakat Jabang sekalipun mungkin kisah sedaya. Amin. Pak Eko Kolonisiano, satu kata untuk penjenengan. Aku kelingan esem lan kuyu. Rasane tresno sing ana jero atiku. Nanti kapan kowe isih nang uripku. Yo enake mengko iki rasa jose nyukus suara di Indonesia. Satu kata untuk kaca-kaca campur sari. Wah sebelah kuyuh rasale
ngerti kapan kowe isih neng urangku. Matur nuwun. Wah, luar biasa, Mas. Iya, biasa di luar, Pak Eko. Wah, suasanane rek. Tapi sebelumnya saya mengucapkan selamat ya Mas Klutuk. Siap. Diparingi kanugrahan malih kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nggih, Pak. Alhamdulillah, alhamdulillah. Putrane lancar to, Mas? Amin. Lancar. Babarane. Amin. Babaran jahitan 18, Mas. Wah. Nggih, sementing kalau kang ngengi Siti. Lah sangke lemune anake Mas kula to. Bobot berapa, Mas? 33, Pak. Wah, putri napa kakung? Telung putri. Kintal. Alhamdulillah. Bobote 3 kintal anak. 3 kintal gabah piye ndasmu. 3 kilo 3. Lah ngomong 3 kilo punjul 3. 3 on. Nah ngono ra mudeng. Anakmu ya menungsa ta? Anu nyambek. Matamu. Wong aku takon po ya salah to. Lah iki lho wong anake sing ngukeh. Lah iki wani aku selahir. Sate. Ya alhamdulillah lho. Nggih, Pak. Wah, jan kula niku kaya mulih ning omahku dhewe. Lah ngopo? Jabang. Cilikmu nek ngene kok. Kula niku ra krasa. Wong-wong ra ngerti, Pak. Kulo setengah tahun urip teng Jabang, Pak. Mosok to, Mas? Nggih. Serius niki? Saestu. Wah, teng kulon langgar. Langgar pundi niku? Langgar kulon niku lho, Pak. Nuwun ning daleme sapa? Pakde kula. Wah. Pak Poliman. Wah, bangga we. Kondang kok Pakdeku. Wah, wah. Kondang piye? Kecekel tambok nomor ping 2 lho, Bro. Lah wong duwe Pakde wis matan popoke narapidana kok bangga lho. Ya bangga. Wah, oh, no. Pakdemu mantan narapidana mbok paling ora iki kepiye ngono. Wah, ora imu ya iya lho. Lho, masa Mas Didik tahu narapidana? Elah tahu, Pak. Wis tok wis ngrembug tiyane nyapa to. Sik ngene, Mas. Kasusnya apa? Kejahatan apa pencurian apa? Beliat. Wah, Mas. Main, Pak. 303. Sampeyan ki ya tekan barang ki ya ngopo ngono. Ora menggenani. Acarane iki syukuran ora buka IP kanca. Oh. Halo. Piye? Maksudnya orang kayak Pak Poniman tol. Tegese dulur muliane sih enak. Lah enak ya iki, Pak De arep ponakan. Oh, iya iya. Eh 3 wulan lho mlebu e. Eh ngandang kowe. Per ora tak sogok nang jeleput kowe piye. Matane. Eh, ora. Nek cara glundung semprong lho kro-kro nek cangkeme lho. Eh, saya Mas. Ndak iki tak takon serius. Iki ndak privasi ning sejarah hidup. Nggih lho, Pak. Ndak. Iki syukuran. Iya, iya. Ora ngrembug ana anu. Titik-titik. Naliko ning jero tahanan ku yo tatak ngono, Mas. Tatak apa? Lho, yo ndelok cerometan ngene. Alah, alah. Nek jero tahanan lah. Ngene kok njaluk nasi Padang, Pak. Heeh. Aku sih yo njaluk padang. Patane. Gede sepi. Masa nangis yo? Nangis raine ku yo. Uang ki aja nyawang kuwi setitik rekoso. Awake dhewe iki kudu ngerti nalika perjalananane Raden Mas Said kayak kepiye ngono lho. Bener. Iki anake Toba, Pak. Raden Mas Said. Jeng Sunan Kalijaga nom-nomane? Nom-nomane Jeng Sunan Kalijaga mbiyen ki ya rekoso dhisik. Uang ki aja wedi rekoso mesti bakal temu mulya. Dadi apa? Loh. Tukang main. Tukang main, tukang brandang, rampok, maling, nyatane ya entuk hidayah iso dadi Sunan Kalijaga. Lho. Lho. Lah kok raimu bandingne Sunan Kalijaga? Piye to? Sunan Kalijaga yang ngrampok main brandal menang diwewehne wong-wong sing ra duwe. Lah kowe menang mbok badhok dhewe kok. Lah kowe menange sobo kape kok. Iki jane Mas pemungsuh. Ning ngene lho Mas. Iki umpama kalah yo. Ingat bahwa dalam pekerjaan apapun, laku kita, jalan kita apapun, kegagalan adalah kesuksesan yang tertunda. Wah, iki lho iki, iki apik iki. Apik iki lho ngene. Layakno sampean iki dadi wakil bupati ra dadi. Asu iki. Nyapa kok ngono iki? Mergo pepatahmu iki kleru lho, Pak. Kleru. Saman jangan sampai memakai pepatah kuwi. Lho, kuwi pepatah lawas lho. Lah, duh, sampean. Ingat bahwa kegagalan adalah kesuksesan yang tertunda. Salah niku, Pak. Kleru niku. Bocah iki piye to? Niku lek asumsine sing positif apik, tapi lek kena sing asumsi sing negatif bahaya, Pak. Saniki main, delalah kalah, mulih nyawang usuk nyawang reng. Aku mambungi kalah. Wah, mungkin ini adalah kegagalan adalah sukses yang tertunda. Sesuk maineh golek utangan. Maineh delalah kalah neh. Mulih neh. Delalah kalah neh. Mikir neh, mungkin ini adalah kegagalan adalah sukses yang tertunda. Saiki contohne sampean. Sampean nyalonke kalah. Balen ora lek pengin bosok sampean. Dapurmu. Kene iki karo Gusti Allah wong iki ora ngerti lho kowe iki. Syukur, syukur domongi. Mawe tak kon rasa omong kuwi kedowo-dowo to. Kedowo-dowo lek musuh aku. Ayo. Ora kedowo-dowo. Ngene iki ya adu argumentasi aku ya. Oke. Wong sepiro SDM tingkat pemikiranmu lek karo aku.
Loh, kowe iki ra ngerti aku ki sapa? Loh, karo awake dhewe kok lali lho sampeyan iki. Loh. Layakno. Wong karo awake dhewe kok lali arepe mikir masyarakat. Layakno, layakno ketek meneh pager. Apa? Duit entek nyalonke lah duite pan par kader e. Ulah. Ngene lho. Pak Kemo. Ngene lho, Mas. Dawo. Mulane aku bolak-balik wis kandha. Gitu. Kegagalan adalah kesuksesan yang tertunda. Bosok lah. Bahwa ngene, aku ki walaupun saya sebagai seorang biar aku kepala desa. Roh. Lah iya. Lah penak-penak dadi lurah kok nyalurke wakil bupati nyapa? Loh, mergo aku ngerti karo pepatah kuno. Lah apa? Uang ki lek iso golek nasib setinggi mungkin. Aja dhuwur-dhuwur musim mudan sambar mbledek sampean. Iki ki ning uang ki kudu obah, Mas. Tah. Lah justru malah godakne menungso sing sukses ki bahaya. Siji tahta, loro apa jenenge harta, yang ketiga wanita. Nah, iki terus, bahaya. Nah, tapi kalau beliaunya melangkah dengan positif apa salah coba? Apa roh lek kowe positif iki? Apa roh? Eh, sajake kowe iki arep ngedekne kerajaan di sejagat iki lho cewek. Iya toh, Pak. Aku ngene lho, Mas. Eh? Uang iki dibutuhkan nyambut gawe. Ini loh, ini loh. Aku butuh pekerjaan. Jadi orang misalnya orang kepala desa, neng aku pengen meningkatkan pekerjaanku sebagai seorang wakil bupati, mbok kono iso mensejahterakan warga masyarakatku dan iso membahagiakan keluargaku. Ingat bahwa uang ini lek gelem nyambut gawe. Le paribasane ngene lho, Mas. Le begarno tanganmu gitu. Ing kono dadi srana sampean iso penak uripmu. Sampean pengen dadi wakil bupati, pengen mensejahterakan. Iya no. Pengen mensejahterakan warga masyarakat dan pengen juga membagian. Saat durunge mensejahterakan masyarakat itu kudu mensejahterakan keluarga. Pengen mensejahterakan keluarga secara materi. Nah, saya ingin tak takok kula. Piye? Wakil bupati iki bayarane piro? Loh. Ya iso 6 sapa? Sedak wakil bupati sekitar 14 bae. 14 juta sak wulan. Sewengi bayaranmu piro? Loh. Kowe nyapa kok ngurusi bandane wong iki? Loh. Iki kan ya awake dhewe kan hitung-hitungan lho. Wah ora sang. Jenengan kok ngendikan to pengen menjajarkan keluarga secara materi. Berarti sing ditung duit. Nggih. Dadi wakil bupati sak wulan 16 juta. Tak gawe sampean iki sewengi resik 2 yuta nek resik. Padahal kuwi punjul 2 yuta wae. Sak wulan sewidak. Ngedul. Ora mikir ya? Eh, sewidak mek nyambut gawe mek bengi tenguk-tenguk tok. Ngono kok nyalonke wakil bupati. Eh, ra dadi ta? Rasakno. Rasakno mikir. Jane iki melu sapa to bocah iki? Lho, aku melu sing bayar, Mas. Ngene lho, Le. Ndak iki ngene tak urus tenan, Mas. Iki ning jaba desa ngisin-ngisin. Lho, ning justru malah sampean sing ngisin. Iki lho di luar kabupaten kok ero. Eroe mergo kok unek ni cangkemmu kuwi mergo. Kudu marane pegel. Biasanya ini bisa jalan. Iki lo Kediri pak. Roh perjalanan Tulungagung kok roh lah. Kudunya saman kiwirang. Sebabnya apa kok roh? Ngapa? Karena apa? Di saat dia menyalonkan, si GTV masih ada. Lah terus saiki? Saiki nyalonkan rada di jeleput. Kadol TV ini. Kadol matamu. Mesti ngomongnya liane. Loh aja ya. Terus loh. Terus lah. Mergo si enek izin perizinan. Izin apa? Urang tahun masa izin rasa selesai. Ini deh, samen ki wong nol. Alah bel bosok lo. Bektimu gane masih kok. Ki uripmu nalika semono diangkat derajatmu karo penjenengan. Sing angkat sapa? Pak Eko to. Yo salah, sing angkat yo sing nanggap lo. Lho Pak Eko ora sing nanggap apa ndageli wayang jero kotak kowe arep. Awak dhewe iki matur suwun karo sing nanggapnya apa matur suwun karo dalange iki? Iya tapi tanpa ana Pak Eko kowe arep ndageli wayange sapa? Lho, aku dalang sembarang tak eloni yo. Ngawur ya begi. Hei, nah, olehmu gandoli jarik kuis pirang tahun. Ndek ini tak gandoli tiba era katoan sampean. Sik tong ini lho, nun sewu Pak Eko nggih. Arepa kaya ngapa sampean ku bisa mirsani beliau itu lebih sepuh saka sampean. Sepuh lek setoto. Ya arepa kaya ngapa harus bisa memandang secara positif wong ki sok kala kesak mlaku sing kepenak wae sok kesandung. Ngene lho Mas tak critani. Aku nyatu terus terang wong pejabat apa dulurmu melu ya? Siapa tak? Matanya wong kuwi kandang sapi kok dulurmu. Ngene lho Mas, iki ndak buka awake dhewe iki secara manusiawi ya. Okay. Presiden, gubernur, menteri, DPR. Kuwi kabeh untuk pekerjaan dan mensejahterakan keluarga. Enek unen-unen.
nyalono lurah mesti ono sing kalah. Nyalono bupati mesti ono sing ganti. Dadyo gubernur mesti bakal ono sing gugur. Dadyo DPR suatu saat mesti iso lengser. Ini pepatah, kamu harus bisa mengetahui dan bisa memahami. Iya, kowe iki sing mbok mon iki ngene lho. Dadyo bupati besok bakal ganti. Iya. Besok iki berarti kan sok. Iya. Berarti wis nyalon dadi. Betul. Nyalon ke lurah besok bakal kalah. Iya. Berarti mbiyen wis tau dadi terus nyalon. Nggih. Dadi DPR besok bakal lengser. Nggih. Mergo wis tau dadi. Wis tau lenggah. Lah iki lho ora tau dadi terus kalah wis. Kok runune to, Pak? Loh, ngene lho, ngalio. Aja melu-melu omong sik. Ngene lho. Uang kuwi nek pengen moyo ya rekoso. Lah iki ketok. Kowe ketok, kowe mbelani kuwi berarti kowe mbiyen tim suksese kowe mbiyen. Ngene lho Mas. Cangkeme wae. Lah aku iki ora bolak-balik ora dadi, mek sepisan kuwi. Lah iya. Perlu ku piye? Aku pengen ceker. Pengen ceker artinya pengen nyambut gawe. Pepatah kuno ngomong nek, "Le, yo." Lah nek pengen ceker ora sane kok ning kandang lho ceker-ceker. Maksudku ki begarno tanganmu, jangkahno sikilmu. Tegese pripun? Neng kono kowe mesti bakal nemu apa sing dadi gegayuhanmu ya kuwi wujude kesuksesan. Kesuksesan. Lek begar? Lek begar oleh duit. Lek gegem? Lek gegem ndak oleh duit. Sing ngomong sapa? Lho, Samar Roh Christian apa ora? Petinju. Lah, begar apa gegem? Gegem. Bayaran apa ora? Bayaran. Sing ngomong sapa gegem ora bayaran? Kelo malah melihatan juara dunia. Lho, maksudku ki jangkahno sikilmu. Tegese ngadeko le. Yo, kowe obao mlakuo sikilmu aja mung berpangku tangan aja mung lungguh neng kono ora bisa menghasilkan. Berarti lek ngadek oleh duit. Lek lungguh ora oleh duit. Berarti sampean ki semaput. Sampean asmane sinten? Eko nek dadi apa? Dalang. Ngadek apa lungguh? Lungguh. Bayaran apa ora? Ya bener apa temen dalang kok delosor. Yo ora ono. Ayo, omong. Omong kok, omong. Kowe ora clelekan lho. Kowe ngono ki jenenge trunyak. Ben aku lek ngomong debat ini oke, Pak. Mergo napa? Lho, sik to, Mas. Tapi kan ada pepatah lawas. Napa? Yo kuwi mang begarno tanganmu jangkano sikilmu, neng kono akan nemoni rezeki. Terus napa meleh? Lho. Kata-kata ngono ki kudu mancep ning awake dhewe. Mancep. Dadi kok kala mangsa wong ki lek nggunakne apa jenis pengucape tanpa guna. Golek ana wong-wong sing rekoso-rekoso iki lek mek kakean omong. Maksudnya pripun? Wong kakean omong iki nek gunane. Kakean omong ora nek gunane. Tong kosong berbunyi nyaring, ngono. Saman iki berarti rung sadar sampean iki. Piye kuwi? Saman dadi apa? Dalang. Sore nganti esuk opo ora? Omong. Kakean omong ora? Kakean. Nek gunane apa ora? Piye Mas Litik? Eh? Pripun iki? Aku tak golek titik aman eh. Penting bayaran. Ayo. Aku melu kene ya dulur, melu panjenengan ya. Lah saiki lek pepatah lawas tong kosong berbunyi nyaringnya bener apa ndak? Kleru. Lek sing wong kakek ngomong ora ning gunane. Nah, kleru. Sing bener piye? Sing bener niku air beriak tanda tak dalam. Air tenang menghanyutkan. Air tenang menghanyutkan. Tegesnya? Tegese ngeten. Wong lek sing kakek pola niku sok kalau ora bahaya. Malah wong sing meneng niku bahaya. Contohnya marotua kula. Piye marotuamu? Marotua kuwi nun sewu. Angger obah ora bahaya, lek meneng bahaya. Lho, duwe kawibawan. Lho, marotuaku mesti wedok meteng neh mesti bahaya. Oh, iblis iki omongane kok iso. Oleh polah malah bahaya. Malah ora bahaya. Polah ki maksudnya agresif. Ya ya. Wah. Ya omongane duduk kuwi. Rasanya gini loh Pak Eko. Sing penting ki paling tidak kita itu tahu ngini, dengan mas. Apa yang menjadi kajat dan niatnya. Sesuk-sesuk lek awake dhewe metu. Sampean ora usah ngomongne tentang kejelekanku. Ingat bahwa elekku ya elekmu. Bebasane nak aku ya nakmu. Kowe ndak duwe klambi nggae klambiku oleh. Kowe ndak duwe crana nggae cranaku oleh. Sik. Aku ndak duwe klambi nggae klambimu oleh. Kata-katane sampean ki rasa tak gugu. Piye to? Saiki tak pedhot pas duluran awake dhewe. Loh, kok sampean mbiyen ngomong ngono? Mbiyen ngomong awake dhewe sedulur. Klambi-klambimu, katok-katokmu, katokku. Iya. Saiki wong bojoku bareng lair nih. Jahitane rong garing. Nyilih bojomu rong dino ra mbok silihne. Se. Iya. Se balenono ki. Jarane mbiyen Mas Eko lu ngomong. Perkara pas seduluran. Lah iya pas seduluran. Duk, kowe ka adikku. Oke Mas aku. Wis apa sing mbok duweni? Aku yo melu duweni. Nyambut gawemu yo tak tutupi, nyambut gaweku yo mbok tutupi. Adik kudu nyambut gawe ning panggung harus harmonisasi. Iya. Tekku yo tekku. Ayo. Klambiku klambimu. Bener. Berarti lek iki mu tekku teke Pak Eko, teke Pak Eko tekku. Saiki bojoku bareng lairne. Jahitane rong garing. Nyilih bojone rong dino ora disili. Heh.
ngono kaya dulur ngono. Heh. Dulur ngono kuwi. Sik to. Ngene lho, Kak. Perkara klambi, perkara panganan oleh. Ning lek perkara wong wedok, kowe tembung kuna roh ndak? Lawa. Sedumuk bathuk senyari bumi. Sedumuk bathuk senyari bumi. Ngono. Bathuk itu. Dumuk kok bathuke wong sing ditresnani karo lho aku ora nyileh bathuk. Loh, sing tak sileh bathuk. Iki elek lho, iki aku ki minggu kon. Terus bengi iki terus intisarine iki apa ngono lho. Ya bathuk. Lah kuwi lho maksud kuwi omong ana dulurmu lanang. Kita itu sebagai pelaku seni harus melihat secara dengan koridor-koridor yang sudah ada. Ngomong-ngomong koyo secara internal tuh kita harus berprestasi, secara eksternal tuh harus berbakti. Ki harus tahu dong yang menimbalnya itu siapa. Enggak ngerti. Basa-basangan ini kudu disinaoni. Pak Pandu ki paling ora ki tokoh masyarakat yang sudah diakui dan sudah dilenggahke sebagai pemimpin. Apa maune rasa linggo dilinggo ne. Paling tidak ki kamu harus punya bekal. Ngene ki lak yo aku mek meneng wae lho nyari ngomongamu, nyari ngendikane Mas Eko. Kula isin lho njenengan ditanggap ning ngono kuwi tok. Lah isin tok budal kowe. Lho. Wong sing dibayar ki isine iki. Lah wong tanggung jawab kok lambemu. Lah kowe ra makat sing mbok nggih tuku susu anakmu apa coba? Ayo omong kok, wong susune bojomu wis ra kenek. Kenek. Oh, kok omong ra kenek berarti wis sedot berarti. Wong ndek iki metu kok. Ndek ilo metu. Sik, tak urus iki. Kowe kok ngomong ra kenek berarti wis mbok jajal. Orang kowe adek kranjingan kowe. Orang ngalias e to. Aku sajeke urip piro susune Mbak Yu ku lagi wingi iki. Kowe lagi roh susu lorek ndek iki to. Mau masuk angin bar dikerok iki ngene iki. Wis bar rabi iki bentuke kepiye ngono lho. Lho, pancen wong iki lek wis anak-anak Mas, iki ndak purno lho. Biasane nek sik kenyo sik prawan kan sik rikune nek wis anak-anak. Nyekel anake plek ngetok nu wis kluwe kor nu wis ndak anu. Tegese wis ndak duwe. Sama sesu lek piro teh bojoku mara ning aku, Pak. Oh iya. Los. Bojoku anggere isuk takon kemi ning latar kok, Pak. Dadi tanggo ame budal nang ngene. Selak liwat kene tak nyawang. Nanti neng. Neng dia anu. Loh. Mlaku meling anakmu anyar kowe aja ndeujar kaya dek ingi. Terus dia anak pertama arepe gundul. Dek ingi anak pertama gundul tenan. Ini yuk brabli geger karo bojone. Geger, Pak. Nopo sebabe? Dua anak ujar gundul teh, gundul tenan. Gundul. Lah kan turu kan kamar sitok tok Pak omahku. Mas cilik to kula. Lah kok anakku nangis ya, Pak. Mbok tunggoni. Tak tunggoni ngono. Lah kok anakku ngerayai rasa nangis ya apa tok anakku ya bojoku pas turu. Rasa nangis cekel dasmu. Wis tak mik kene ngono. Lah kok tiba ya aku sing dencok. Lah padha gundule. Aku ya semeneng tak srop srop. Lambe. Iki lho Mas. Iki saiki kembali ke pokok permasalahan. Siap. Niki mau Ampun geguyunan sama Toro. Lah wong ngeten, Pak. Intermeso, Pak. Damel penguat beliau Bapak Lurah. Nggih. Lurah ki lurus dan terarah. Amin. Yang menjadi lurah adalah beliaunya Bapak Pandu utawa Den Pandu. Gus Pandu. Pandu kuwi lak ana jeneng sing kudu diartikan. Iya, Pandu kuwi pandangane dudu duit. Mula jenenge Pandu. Beliau naik menjadi kepala desa, pandangane dudu duit, nanging pandangane kuwi ati. Ngerti masyarakatnya kepiye obah karo bergeraknya masyarakat gelombang wira swasta swadaya perekonomian ki kepiye. Mula geraknya bukan pandangan dari duit, sentuhannya dari hati. Mula beliaunya terus bekerja sesuai dengan impiannya, terus kanggo sejahtera ke masyarakat. Cita-citane Mas, muga-muga minangka dadi barometer cilike kecamatan gede ning kabupaten munggahe ning tingkat nasional. Nah niki, niki lho, mula asmane Pandu, pandangane dudu duit. Mula jenenge Pandu kuwi ana berapa huruf? 5. 5 huruf. PANDU. Aja mbok goleki hurufe nanging digoleki secara ilmu Jawa. Umpamane weton. Utawa pasar. Kowe ngerti pasaran apa ora? Roh. Nah, pamane won wagi ngono kae. Nah, legi. Nggih to? Paing. Paing. Paing, pon, wage, won, kliwon, legi. Kuwi digoleki 5 nama, 5 huruf yang menjadi asmanipun Bapak Pandu. Ini harus dicari. Pon. Kok pen to? Paing. Paing. Nah, iki lho. Paing. Paing. Apa? Patuhilah undang-undang tur kudu dieling-eling.
Jadi pimpinan ini secara sumber daya manusia, jiwa akademisnya kudu dingke. Mula morale masyarakat itu tergantung soal akhlakul karimahnya. Ya. Baik. Pon. Pon, pondasi menjadi pemimpin harus transparan, jujur. Nek duwe-duwe, nek ora-ora. Nek nanggap, yuk kudu nanggap. Nek ora, yuk kudu nanggap. Nggak nanggap ya? Iya, orang-orang ada mangan apa? Kliwon. Kliwon. Kliwat no. Seto, pon wage no. Wage. Wage. Jangan ora tau. Ora apal ku ya. Wage. Wadah kesabaramu kudu gede. Mergo ngopeni piyayi oke. Gitu. Kliwon. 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 Kliwat no. Tenagamu. Ojo nganti kawon, tenagamu ki ojo nganti kalah. Mergo berjuang untuk masyarakat demi kemakmuran. Lu, legi. Legi. Ki pancen kakean gula. Legi lho. Sik to karo mikir lho anggenmu. Legi. Gi. Legi lego gigi giat. Wong ki kudu duwe jiwa sing lega. Legakno masyarakatmu, giatno kinerjamu. Nanti kalau kamu menjadi gawe legone masyarakat, giat kinerjamu, insya Allah Jabang akan menemukan kemakmuran, kesejahteraan, dan kesuksesan. Amin. Wah, mugi-mugi. Wis legi paling pun pasaran. Saiki dino tegesno dino. Eh? Loh. Alah, iki sambung rapete karo Mas anu karo Gus Pandu. Dino saiki dino diwiwiti saka nyapa kok nek Senin. Wis sambung rapete karo Pak Pandu. Alah. Eh? Ya angkrik lah, murah omong-omongan tuh Pak Eko. Lu sepuntanitas no? Lu rai sopo. Senen. Lu rai sopo. Pak Pandu. Juru kunci ne. Eh? Juru kunci. Juru kunci. Eh. Pak Atim. Sik, ditekoi sik. Wenek, mbien bocah kene yuk udah apa. Pak Atim juru kunci. Juru kunci. Terus nek upomo. Cik, medun meneh, medun meneh. Sama ne? Dukun bayi, dukun bayi. Bu Khalifah. Ini paham. Asli ya ya. Biyen aku mbuh saiki. Anu rada mudun meneh secara dalam. Iya iya. Bagian dapur tukang adang. Bume City. Oh ya mudeng ya asli ya ya ya. Dadi ngono ki kudu jerone kudu mbok pahami sih. Iya. Kok bar ki lagek ndelok. Lagek ndelok. Dinone ki kepiye ngono. Nah, kuwi lho, sementing kuwi, Pak. Saiki lek Mas Titik mau wis mengartikan tentang pasaran, wis digenahne Pak Pak pedomane Pak Pandu sebagai seorang kepala desa. Saiki pedomane Pak Pandu sebagai seorang kepala desa liwat dino. Dino. Oh, Senen. Senen niku Senen. Senen senengno warga masyarakat warga masyarakatmu kanthi permanen. Wah. Wow. Dadi aja mung ngarep tok, aja mung sakala dadi kepala desa nyenengne, tapi insya Allah dalam jangka waktu 5 tahun atau 6 tahun senengno warga masyarakatmu. Aja gawe senenge awake dhewe ning mementingkan kepentingan umum. Wah, wow. Senengno secara permanen. Nggih, Pak. Tetap seloso. Seloso, seloso. Sesibuk apapun longgarno waktumu kanggo sobo. Wah, wow, ya apik-apik. Kuwi memberi masukan karo Gus Lurah lho kuwi. Nggih to, Pak. Dadi wong lek sobo iki ora beda-bedake endi mbiyen sing milih, endi mbiyen sing ora milih. Wong lek wis dadi bebak wakil kepala desa, jangan sampe wakil kepala desa sobo. Dadi kepala desa angkel kan sampean wakil bupati lho, Pak. Ngono lho wong iki lek dadi kometan kan. Dadi aku kelingan sampean. Maaf, maaf Pak Pandu, maaf Pak Pandu. Dadi kepala desa yen iso ora beda-beda. Selak-selakno sapa? Gelem sapa? Selak-selak sapa nggih, Pak? Rebo, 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 rebo krepo amor bojo. Kuwi ya. Loh, penting lho, Pak. Ayo kuwi termasuk. Sakala niku ngeten awake dhewe iki lek iya, lek wis sapa ning gone masyarakat sakala lali karo bojo. Lah, itu akan menjadi prioritas akan tidak keharmonisan dalam rumah tangga. Jadi bojo tetap bojo penting. Kemis, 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 kemis. Kemajuan yang dulu menjadi sosialisasimu yen iso dina-dina iki aja dadi lurah sing lamis. Wow. Mergo apa mbiyen dadi calon kepala desa, mbiyen sosialisasinya, kampanyenya, mbiyen misi-misi. Misi-misinya sudah tersampaikan. Yen iso lek wis dadi aja dadi wong sing lamis, harus terrealisasi, Pak. Oh iya. Iki tenan akademismu ketok iki. Jumat, Jumat menika jumpalah dengan masyarakat. Wah. Tegese ngeten wong lek 24 jam lho tegese open. Jumat menika Jumat jumpalah dengan masyarakat wong lek wis ngasto ngrasuk agama Islam awake dhewe ya kudu manembah marang Gusti Kamur Beng Dumati Gusti Allah Subhanahu wa taala. Weh sapa masjid? Sapa masjid? Lho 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 lho. Awakmu ya ngono kuwi lho ya. Ya wis sapa masjid? Sabtu. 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 Sabtu.
Tutu. Sabtu. Ora ana. Iki anu lho, iki dikira awet ini spontanitas kok. Improvisasi lho iki. Ayo. Sabtu. Sabtu menika satukan lahir dan batin untuk masyarakat. Oh iya. Wong iki aja sok lahir tok, batine sok kelong grundel. Satu lahir satu batin untuk masyarakat. Amanu ben niat niate apa ade untuk masyarakat untuk kemajuan masyarakat. Apa ki mau? Apa mau Pak? Aku lali aku. Inama amanu bin niat. Pergantalane pejabat karo masyarakat ki iso diarani hablum minannas hablum minallah. Cedhek karo sing nggih urip ya cedhek karo masyarakat. Iki MTS Pak. Lho. MTS Pak. Lho akidah. Akidah akhlak Quran hadis fikih kula mbiyen tak pangan kabeh. Tajwite ya apik. Fikih nuwun sewu IPS IPA tak pangan Pak. IP kundinge tak pangan aku. Matane kok IP mbok pangan ki lho. IP ku bojomu ya. Lah iso. Heh, Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu wis Minggu. Minggu prei Pak. Lho. Minggu harus ada artinya. Minggu prei yuk ngengkel iki yuk. Lho ngapa kok prei coba? Yo tanggal abang Mas. Ora minggu ki yuk sesuai dengan hari-hari. Minggu ki saka tembung senajan to mingkem ning tetep digugu. Tegese napa? Wong dadi lurah niku tetep mingkem ning tetep digugu. Lah kuwi sing dadi akhir lek minggu. Lek mingkem ganggu kaya cakepe. Nyapa to? Bener omong anu ki lho. Ing lek nek apa? Lho kok setan. Lek lamo sampe lho. Kok lho sampean muni mingkem. Kok ngomong lek mingkem lek ganggu berarti nglone cangkemku iki. Lho. Apa to? Lah kuwi ngomong lek minggu lek mingkem ganggu berarti nglone aku ra iso mingkem iki. Kok nyawa aku sok lho lho. Lah arep ngopo? Kuwi nglone aku. Aku lek nglone sembarang ra masalah lek nglone perkara cangkem loro atiku Mas. Lho, lah iki ngene lho. Kowe mang nglone aku ora dadi wakil bupati aku ndak nesu. Lah kuwi nyatuk mingkem angel. Fisik lho, ki fisik. Iya fisik. Lah sampean mau malah harga diri lho, padha lho. Ya sudah, enggak boleh berontak. Apa yang harus kamu terima? Nah, apa yang dikasihkan Tuhan itu syukurilah. Nah, dene awake sampean dhe tutuk ngono ya, tutuk ngono, cangkem. Mingguan apa? Mingkem ganggu. Mingkem ganggu. Oh, lek mingkem ganggu. Ki pancen nyoto. Masa? Mingguan apa mingguan apa? Lek mingkem ganggu. Ning pancen nyoto. Nyoto. Anu pesan kas ngene ngene. Napa? Tak idoni. Wah ya tuh balurah mingkem terus orang ganggu nih. Pasane. Ngawet suwe-suwe kok. Lah akhirnya ya pegel tenan to. Mula himbauan Mas. Bola Pak. Himbauan. Arep kaya ngopo ngen jabang niki pokoke aman tentrem damai. Kondusif. Wis to beda pilihan sing penting aja sampe njalari pegat anggone bebrayan. Amin amin. Beda panemu muga-muga kabeh ora njalari padu. Iya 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 iki lho sing penting bersatu berpadu membangun desa Jabang. Amin. Lho siap. Siap makmur selalu Jabang sukses selalu. Ning niki wae enten piweling saking Polsek Ngriki. Asal piweling boten Polsek tok menika Mbah Lurah, mangke Pak Eko badhe angsal kenang-kenangan souvenir saking Mbah Lurah Pandu. Saged dipun beto wangsul menayu ringgit ing dalu menika sampun bibar. Kuwi jenenge ndudohke lek keluarga. Injih, terima kasih. Souvenire napa Mas? Menika manuk derkuku menika. Asem iki. Jali kado masih kau yang nunggu. Aku mogok kok. Paling tidak opo. Loh, neng ape Mas Don Sewu. Kau aja ngomong ke manuk lho. Aja ngomong ke yang sampean ngerti manuk saiki tak takon coba. Loh, wong iki kudu nyontoh manuk Pak. Zaman sekarang iki kudu nyontoh manuk. Nah, niki kalau ngomong kita, mumpung teng niki enten Pak Pandu, teng warga masyarakat Jabang. Pilihan iki lak panas. Awake dhewe kudu iso manuk, nyontoh kaya manuk. Pripun? Manuk kuwi ora beda-bedane. Manuk kene loro, manuk emprit kaji karo emprit gereja. Lah terus emprit kaji iki lho sak kala iki menceloki ya ning gereja. Manuk emprit kaji ora nek sing protes. Manuk emprit gereja sak kala iki menceloki ning wit. Neng masjid-masjid, emprit gereja gitu, orang nek sing ngelok nek kancane. Lo makhluk lo rukun, menungso kok ora rukun. Wah, kamu kok ya ngunun sewu lo, berarti paham manuk lo niki. Lo. Lah kuwi nek ngerti manuk antarane ngono kuwi, manuk sak donya paling kuat dhewe apa coba? Manuk sing paling kuat dhewe sak donya. Bio. Salah. Nafase dawa iso omong. Wah, kakak tua. Kakak tua. Wah, salah no. Kenari. Wah, yo kleru no. Lah apa? Manuk paling kuat dhewe sak donya iki ora ana sing nemokke. Manuk apa? Manuke wong golek wedi.
Kok iso? Ngantru wae deloken isuk nyelup luk. Kuwi mentase engko jam 5 lho, Pak. Bayangno kuwi nek manuk tenan pra megap-megap kuwi. Eh? Saiki tak takolni. Ngopo? Kuwi roh manuk. Manuk ki umume cilik terus dadi gedhi. Terus manuk diopeni cilik pakane ben gedhi. Manuk cilik dadi gedhi. Saiki tak takoni, manuk apa sing maune gedhi dadi cilik? Ora ana no. Nah, manuk ki nek dinggon cilik manuk ora dipakan. Ah. Enak. Apa? Manuk sing maune gedhi dadi cilik ki ya manuke wong golek wedi. Lah ngopo? Kena banyu sih mengkeret. Iblis sih bales ta iki. Asem. Ora kena sembrono. Terus ke Mas. Piye ke Pak? Ora mung awake dhewe. Awake kowe lho nyambung-nyambung ke manuk barang. Ya kelingan kok ketok dekuku. Pangsane. Ngampes tugas, Gus. Kuwi puter. Puter apa? Puter gitu. Loh, manuke puter. Manukmu kae mbok kawin silang apikne lho. Kawin silang apa? Dekuku karo dekuku karo pencet tok. Lah kok uline pat. Kurku. Balis. Ini balis. Kok balis? Jaranan, jaranan, jarane, jaran teti, jaranan, jarane, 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 sejak terapi, oh kiri pola mati, Jeng dalu jeng Elis. Yes, jeng dalu Mbak Limbo, Mbak Cange. Niki Mas Litik, kali Mas Lutuk. Selamat malam Mas Litik. Selamat malam. Es, bengi iki pokoke dhewe iki menghibur dua masyarakat. Nggih. Lho ya memang sing masyarakat Jabang itu majemuk, Mas. Ya. Nggih. Sing siji ya masyarakat Jabang. Nggih. Sing keloro ya masyarakat sing sesuk ki arepe budal ning Malaysia. Loh, sapa to Mbak Lura ora dawuh ki? Lho, iki untuk menyemangati para TKW sing ngambil budal Malaysia iki numpak kapal iki. Lho, ning Surabaya. Wis ning kene. Sapa? Kendul. Wah. Iki ora mau mripate kok jelalatan lho. Dagelan ki anggere matan maling ya ngono kuwi. Matane apa wae ngerti. Bangsane iki lho. Niki ngeten Mas. Nggih. Awake dhewe iki dalam seni. Nggih, Pak. Tidak hanya dagel, tidak hanya nembang. Jih. Tapi seni fragmen, seni siap, tobongan, seni, okay, seni panggung loh, juga. Okay. Ludruk, drama, ketoprak. Nggih, nderek. Saiki tak jak cuplikan ketoprakan titik. Nderek, Pak. Oke, okay, Pak. Napa lakone njenengan? Lakone kula nderek panjenengan. Gaya Angkleng Darmo ya kena, nganggo Sri Tanjungan ya kena, nganggo apa jenenge? Kediri apa jenenge? Galuh Candra Kirana Sekartaji ya kena. Bangun Asmoro, Asmoro bangun. Asmoro bangun, bangun Asmoro. Oke. Bangun lah. Asmoro bangun. Saiki dampel sing pundi? Derek pun. Derek mawon. Saiki jajan guys. Sing rasa familiar, Pak. Dongeng rakyat, anu cerita rakyat, Pak. Cerita Tanjung ya? Cerita Tanjung, cerita Tanjung ya. Mbak Elis sebagai cerita Tanjung, Mas Duduk sebagai... Oke. Siap. Ayo Mas Duduk, awake dhewe. Sing sampai anu enggak, bagian anu, Mas. Siap, ya toto. Di Wiwiti ya. Tuk. Lah, lah. Tuk. Ketok Pak. Sik. Opo piye to? Ketoprak kaya ora ragat. Kentongan kok lambe iki. Iki lho Pak, lho. Nah. Oh iya. Ketoprak ora ragat. Yo, tekane. Iki. Jane piye to kok? Sampeyan iki lek Sri Tanjungan dapukmu sida paksa. Nesu kok guyu. Oh, lah bar entuk arisan kok. Ayo entuk guyu to. Tuk sesek, Mas. Yo. Sri Tanjung.
Hei, si Sanju. Si Sanju. Yogene katon sumunar pasuryanmu eh sitan dulu eh nyok balik no iki panggih goreng tempe kok kene wah lambemu Sri Tanjung Sri Tanjung yo kene kowe gawe wirang aku Suanan pun kakang ora bisa sana ning kadipaten iki. Yo gini kowe malah tumindak sing kepenak ana ing Lantekno sik tak dialog lho. Ana apa-apane ing Taman Kabupaten? Yen waktu dina iki pun kakang ora bakal bisa meneh ning pangapura marangku Sri Tanjung. Hei. Menika dawuh napa kakang? Yo gene kowe to ora weruh. Nah, ngono lho. Yo gene kowe to. Wis apa? Iki jan asem tenan kok. Kowe lu nyapa? Kok kowe nyapa ya atiku sakit dong. Mendo. Wong wis diomong. Ora iso main ketoprak. Aku ki lho pemain ketoprak. Toprakmu buyar. Wong tabuhan wis sak penak. Rodok iki sing ketok wibawa. Yang contone, Pak. Yang contone, Pak. Pengen ratak, ratuk, ratak, ratuk. Angger omong tok, angger omong ya contone, Pak. Ya menawa iso, aku iso. Sri Tanjung ing papan kini kowe aja gruh marang pun kakang apa sak kabeng sing wis mbok lakoni pun kakang mangerteni yen Gusti Prabu sing lagi krama tuan oneng tanah kabupaten Meniko ketoprak cendol dawet. Astagfirullahaladzim. Oh tukang entong bosok. Aku ini. Mereka wis pegel arah awak. Ngilu. Pegel aku. Ngilu. Eh kau ngilu. Pegel. Bos. Niki. Niki niku tontonan kudunggawe tatanan. Oh iya tengah runding. Tinggi panutan nih kok ora iso. Sri Tanjung. Wah, dapuk sama nyapa? Sari hari apa nangsa? Dapuk. Sido Pakso. Sri Tanjung, Sido Pakso. Nah, coba sampein dialog. Iki kentongan. Ijol, niki Ijol. Dalam? Ijol, peran. Nyonton nih Mas Eko kali Mas Kelutuk niki lho. Gem paham apa arti budaya yang indah itu bagaimana? Sri Tanjung. Injeh dalam Kang Mas. Pawarto sing tak tompo jebul kowe itu tidak sedeng kalau Gusti Adipati Silahdikrama. Kelekan pati. Kurang gagah tadi. Kenyih. Mas, mas. Sampean jomel lu tok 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 tok. Sampean muni, mas, mas. Kok kaya suara ini manual. Kelengkeh kaki ya. Sumpah, mas. Mas, mas. Kira mas. Ah, jaguan. Kopra apa harusnya. Tangga apa guyon deh. Eh, mas. Sri Tanjung. Injih dalam kan, mas. Pawartos menikah buatan lemas. Tanjung buatan tumi yang sedih kalian. Gusti salah hati kromo.
nanging akeh para abdi ku sing matur menawa sliramu ki wis gonjak kawibawan Gusti Adipati silah digrom. Hati ini aku aku mau wes pener lho. Kalih, rasa sangen tong iki. Untuk prak tenanan. Oh, berarti kotake urung diruwat ki. Kotake nulari kok. Tenanan, tenanan. Asli lho. Asli wis. Sing kentong iki mburi, sing kentong iki ngisor. Sri Tanjung. Yo kene iki waktu dina iki kowe malah gawe pirang pun kakek. Kowe dadi anu Mas Duduk. Lho, Pak. Sampeyan dadi mban-mban. Mban. Yo kene kowe ra tego. Mban, no, dadi bature anu apa jenenge? Dadi kabeh omongan dhewe kae no, sampeyan dadi mban. Sir opo wae? Cara anu ben padha ngerti. Menawa kowe. Iya no. Wis cecaketan mah. Kono ben gegeran aku. Abdi Sri Tanjung. Gusti Prabu saya dikrom. Mbalani anu mbelani Sri Tanjung. Sri Tanjung. Iya. Ditepakso teko. Kono ben rame dhisik. Iya, dadi ben ketok eneng wedoke ngono. Sri Tanjung. Wedok, iya, ya. Mban wedok. Dapuk wedok. Aja nganti sing geger ben kono. Jagongan enak warung kopi pojokan ngono lho. Ya ampun bocah apik. Genahne niki lho. Genake niki pun mulai ketoprake. Wis main to? Main lho kok mau wis main kok iso. Ayo dadi anu mbane, Mban. Wong malah ngecipris dhewe. Wong lambe kok cop-copan welut yo ngono kuwi. Sri Tanjung. Wah, kaya siap, krek. Pasukan. Ya, itu. Jangan, Pak. Ini toprak radin lah itu, Pak. Pasukan. Mes. Sumpah. Mes, ini, Mas. Sri Tanjung. Kowe kondo blokoning papan gini. Ing parigulan pun kakang kapapak sak pergadian yang pulau na yoko projo yang mengerteni kus sinisian marang Gusti Prabu Sangadikrom menikau batan lemes kan mas piye tresnani pun Tanjung menikau namong kakem panjenengan kadamu goro Sri Tanjung Tanjung batan goro menikau batan lemes Tanjung batan temindak sedeng kalian sawise dak rewangi golek tumbaling projo mas telung blengkung gumolong telung gelung hei yo kene kowe malah tumindak gawe wirang marang pun kakang Sri Tanjung ndang ao aduh sat pukul yo ban Mbane ge untuk Delai. Nyapa mbane pasang untu emas barang itu. Ayo maju. Kake maju. Sendika dawuh Gusti Mate. Kowe kudune ngerti, ing papan kene ra ono wanita lita kejaba kowe ndak utus ngawat-ngawati bendaramu putri. Mboten kira-kira ngangge kula ngawat-ngawati Gusti Putri nengking menapa menjen menika ndak wa maneka warna dumateng Gusti Putri. Yo kini aku ingkang dipun tresnani menika ingkang garwa inggih panjenengan Gusti Pati Sido Mangsa. Sekantosipun Gusti Adipati Silati kula mangkan gonjak kawipon ing dalam kepatihan. Sakit rasing malah kula mulai menjen menika ndak wa maneka warna. Pramila saking menika sampun tak sia kalau tak suweh ambekmu menika. Wong kok omong dhewe. Kene gentelan. Iya. Sri Tanjung. Insih ta. Ayo masuk. Aduh. Kowe nyapa? Aduh, ya Mbak. Kowe nyedak rene. Menika bendera putri kan. Ora perlu kowe nyedak bendera putri. Menika bendera kan kula tresna. Rekondo.
kowe ora sang dadak kanding. Kowe kondo blokos di Tanjung. Kowe tumindak sedeng opo rae? Kowe tumindak cekat. Kowe koyo tontonan buta. Sang rawak. Ndak malah di. Kowe tumindak sedeng. Menikah batin, tumindak sedeng. Wala tumindak sedeng. Yang sakit. Aduh, dia kembali. Kue melu-melu kue. Kue melu-melu kue. Orang ngerti siapa. Aduh, sampun ngantin. Malah ngokok lu. Wah. Kang sabar ku si putri. Yung ban. Mater kira-kira angin kulo mater kulo ngemotaken dumateng Gusti Pate. Matur sing sanane kulo sampun matur ingkang bloko. Nanging duka kenging menapa Gusti Pate menika duka sae. Kowe aja kakang opo kowe. Swiyer. Iya iya. Wobrak cutik ripatmu. Deni raimu kowe. Karo patihe mosok rupane lho bentar. Lah glunyangan. Orang ngerti, orang yang sak pangarepamu sopo. Orang yang dia kok lali. Pateh, sit, coba, so. Itu. Ayo, kue ngomong. Gage kue kondow. Lue, becek Tanjung menikah pancen dengan percaya kan mas. Hei. Nanging Tanjung gadah prasetyo. Belum. Sri Tanjung, ing papan kini, kowe wis kondo. Yen lu diriamu anggon duaru mata kesuruhi ratu minta sedih. Eh, tinimbang kowe nyepet-nyepeti ono ing papan kini. Waspada lo Sri Tanjung, lo becek sumisir. Yuk kini kwe kondo aku sing tegu. Nyatane opo sing wis dilakoni garwaku Sri Tanjung. Tumindak sedeng marang Gusti Prabu Sladikrum. Prabu lo saking menika kula aturaken mbuktekaken menawi Gusti Putri menika lepat menapa mboten. Tegu. Panjenengan waduh, waduh, orang waduh pasti. Cuci tangan. Yuk kini kuti apa kau? Dia cuci tangan. Kados pundi. Kados pundi kahananipun Gusti Pate. Kladuk aku mateni kuwi dian sing Sri Tanjung. Lepat lo betul. Yo kene. Lutira mangkonco. Mau kula sampun matur dumateng panjenengan menawi Gusti Putri menika mboten tentu bisa lepat nek menapa panjenengan tetap percaya. Mate gopa. Sakit. Siraku sakit, siraku mumet buat tamu. Mumet karena mau bayaran lo. Gusti Putri menikah betul betul tidak lepas, tetap penjalan percaya. Ing papan kini aku sing luput biung ban. Kata kau. Opo sih buk karpe, ayo nyuwun pengajian. Penjalan jumlah reso. Menikah pun dari kanglo tresinan, utang duit, utang bondo saru bondo, utang pati saru pati. Dirukti bebarengan. Buatan sakit. Sarele penjalan sabun percaya Gusti Putri Kang Kulo tresnani sakit putih sakit tidak kita mati saking tangan kulo. Ash.
yung ban. Yuk kini kuwi tiku mati ni bendaramu. Elek suruh mati. Biung. Apa ini kok? Pak Mbak terus mati ni patih ini apa ini kok? Masa kura. Gumbun aku jadi. Ketoprak niki sutradaranya sinten. Kulo. Orang no ceritanya yang mati kabeh benderaku yang ora krono sutradara. Berarti sing mati ini benderaku lo niku goro-goro ceritanya jenengan. Ceritanya orang ngono. Orang ngono pripun. Sane sampel sampun gawe cerita mati ini benderaku lo. Sakit mati sakit jam kita mati sakit jangan kulo. Sing nyindani sinten wae. Sing nyindani ketoprak niku sinten? Sing nyindani aku. Lah, ketoprak iki ra dadi lek ra sampean sindeni. Sarane bendera kula mati mergo sindeni njenengan. Saged mergo saged jalan kita mati saking kan. Kabeh wis mati. Guna apa aku urip? Tinimbang aku urip luwe becik aku mati. Wong mati kok golek nggen ne wong matane. Mati kok mapan. Stop menengok timbang yang butuh 150. Hei, kayak gue keturun kayak bucah. Ben, mati Ben itu bayarannya tak pek dewi. Terus ngono kuwi lho. Tadi lho, lambemu ya tadi lho. Eh? Angel dilaki lho. Ngatek mulai turu jobo. Apa yang sudah wong wedake kok ngono ndak masalah Pak. Ini hanya pelengkap untuk orang itu bisa terhibur. Betul. Tontonan saat ini niku rasa ndak terlalu aeng-aeng jak mikir. Sing penting mulih terhibur niku pun membawa satu kebahagiaan. Wayang mlebu ketoprak mlebu ya ketemu. Saiki wayahe lagu Pak. Nah. Ngono ya Mas. Ya no. Lagu kok pas lagu terus tengah loro lagi Mas Kluthuk Mas Kluthuk. Kluthuk iki mau genggek nopo. Iya enggak ya, aku sing nuku ya semek selamat hati mutak. Ayo Mas, ayo Mas. Kayak lipstick. Ayo Mas, ayo Mas. Ayo Mas, tembang apa Mas? Ya waduh menggue Pak dulu. Tembangnya sing kepenak Mbak Elis. Apa? Kenapa? Loh, ini agak sing ngersaki, ternyata untuk saat ini lagu sing paling rodok ngetren ini tetap Kangen Nigeri. Oh, oh iya. Kangen Nigeri. Ini diatur ke warga masakan Jabang sedayanipun. Kangen Nigeri menikah duduk ke tombone kangen muga-muga lagu menika iso dadi tombone kesel. Sepira nadane? Anu si Jajal, yo. Na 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 ne no na no. Utuk kuwi. Utuk kuwi. Rembulan sing ilo ono Mbak Lurah Tunggul Sari ya rawuh lho Mas. Oh, Mbak Siti. Oh iya. Rawuh mriki. Sepok niki Mbak Lurah sekecamatan Nenggar. Mbah Luwun, sukses selalu pokoknya Bos. Tetep kompak. Nggih. Tunggul Sari Tulungagung lho. Nggih, Mbak Lurah Tunggul Sari Mbak Didi. Nggih, Mbak Didi. Spesial Kangen Nigeri. Cekidot masih bersama Campur Sari New Gusma Wardani orang Ngujiwani. Satu kata untuk Anda semuanya. Wasik. Yuku Sumawar dari Indonesia. Orang Ngujiwani. Komunitas Wajah selamat malam. Dan juga terima kasih kanca-kanca Kalang Taruna. Kanca-kanca parkir, bakul-bakul sakabeh muga-muga laris. Amin. Mbak Elis. Halo Mas Kevin. Kangen Nigeri. Ati Mas aku dandan bibet rambutku lengane bomit malah kowe lunga plencing ora pamit temen temu lawak
ya bule kok kaya ngono. Kembang jambu kakrak di pangan ulen. Karisma Dewi. Niki enten pamundut nduk Kiki. Nggih. Pundutan saka panjenengane Bapak Parni Kayu. Pak Parni Kayu. Jabang. Jabang. Ngersake podang kuning. Ketok kok Jabang iki kula paling duwe inspirasi kudu gawe lagu Jabang, Mas. Lek umpamane inspirasi panjenengan napa sepuntan Jabang. Ketok apik ketok. Njaluk pamane njaluk. Yo iki nggih obyeke Kiki, nggih obyeke. Yo. Ana ing desa Jabang ngelingake tresnaku sing wis ilang dek semono kowe nate prasetyo ning saiki kowe banjur lunga. Sing wis ilang ing desa Jabang kowe gawe bintang apa wis lali janjimu dek wingi jare kowe lan aku sehidup semati aku ora lali. Wah iki critane iki anu cintaku sing nalika ning desa Jabang kena karo bocah njur saiki wis ilang. Ya digowo wong. Nggih. Lho, sampeyan duwe kenang-kenangan ning jarak ini? Duwe kenang-kenangan utawa tembang spontanitas kaya Mas Didik? Oh, Pak. Bocah iki kupinge jane amandel kok. Mas Didik iki mang kan ada semacam inspirasi untuk Jabang. Dadi paling ora iki canom-nome mesti aku mbek duwe tresnaku karo bocah kene njur saiki ilang lho enak lho. Wah. Oh pakai anu nadanya C. Melayune ning apa melayune? W. Eh? W. Lah W C to kuwi. Maksudnya nadanya itu lho. Bes. Oh, bes karo apa? Ser. Kuwi beser anyang-anyak. Cemret. Yang jelas coba. Biyen aku wis kandha. Ra wanita liya. Sing tak tresno yo mung kowe. Tak kowe selawase. Nang desa Jabang kowe aku tahu janji cintamu dan cintaku sehidup semati. Wah, oh api-api sedikit banyak bisa kamu tadi. Bari pasan ngombe. Senek pak, senek. Orang oh, kelasi. Lah nyapa kok rambut terus ki? Mikir gak seneng ya sing salah ki lambemu kuwi kok. Ha wis coba nduk. Wis. Nah, kembali ke tembang Mas. Yo kuwi kene. Pundutan nggih. Nggih. Sing pundang kuning sepira kembali klasik coba. Dadi bar kok ning gene musik ini nggih tiga melan nggih. Yo pundutan. Nggih. Isa awaning omah wis ora krasa keluyuran. Pop kok lenggut-lenggut ngono to ki anu lho lha pripun penjiwamu gak koyo penari ular ini ndak ngene lho manuk sama roh manuk nggih sama manuk ki kan lor-lor nggih punglor ki lek muni ki mesti ngene teler nggih ya toh kenari ki lek muni
degek. Nek es podang kuning, kles muni, iki mesti obah. Nah, tadi pengen ndak awakmu? Serius. Suwiwi karo brutune ora diubah ning ngene. Ya ya. Eso awan nemat. Kowe iki karo nembang kok. Nembang malah paper sapi teng iki. Ayo. Eso awan ning omah wis ora krasa. Pas jelong ki podange nelek. Enak Mas. Enak Mas. Eh diaturke Mas. Nggih Pak. Iya Pak Parni niki kula kerakan. Nek sisi dumpul. Oh nggih, sik ringe jeglek sisih. Ya kok dicane ya. Ya. Sip. Sampai
sasaranan arti eko buki-buki tetep angreboko Ellen and Mia niki spesial tembang sembarang Mas. Nggih, Pak. Niki memang sinden menika wis ora usah dadak disepeleke. Mergo sinden loro iki insyaallah rong taun kas mesti meteng. Rong taun nikah urung kok. Lah nggih, setahun nikah terus taun kas meteng lho. Iya karo wis kita wis anu cara manukno wis niki. Napa? Lah ape ya wis anu lah paling ora wis paye ngasin paye coba ya tembangi sing penak nduk Kertonyono ninggal jalan nah iki lha ape Kertonyono Kertonyono karo nyoto asik lho iki asik iki lha iya nduk mikir aja kayak ngono nduk nduk nah cekong ngene nggih ngopo Mas lah lek mikir kayak kene ya kongset lho Pak maksudnya kayak dhuwur wae coba Kartonyono aja. Salo ya. Kok kebangetan man sampai penas raut no perhatian. Jelas ku butuh hatimu, ku butuh awakmu. Alan. Jawab-jawab ya Mas yo. Nggih, Pak. Jawab-jawab anu backing vokal. Kuwi jane ora ngono kudune. Pamene anu. Piye-piye to? Barang-barang. Mas sing ngendang. Mas Amit nggih, Pak nggih. Amit nggih, Pak. Ngene lho. Sampeyan ki aja meneng ae wae tanggapan meneng jajal-jajal, Dok. Jajal-jajal nembang. Ayo. Kok kebangetan, Mas. Sambat belas rano perhatian jelas ku butuh hatimu ku butuh awakmu op ayo ngono lho kok ngundang meneng ae coba piye menika ingkang dipun saged ngono mas ndang lho mas weh diwarahi Mas Lidik iki lho digatekne aduh kantol mas Dadi langgam kok. Langgam sih. Langgam kok kebangetan men. Nah, ngono. Langgam rene Mas Bagong nggih. Biasanya kalau paringi filter enggak boleh nggih. Langgam. Mas Bagong, Mas. Mas Bagong. Ini judulnya langgam. Langgam sih. Langgam. Sak rambahan terus kok lagi saut musik. Loh. Intro nih. Saut. Ojo, itu Mas Sembrono. Model lo kabeh. Terus ragamnya anyar, semangat. Ayo Mas. Ayo. Dia terangin, langgam Kartonyono Mada Jandi. Check it out. Go. Hey! La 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 la. Mas, bagong mas. Kau kebangetan awakmu kok kebangetan mas
semua warga di Indonesia. Satu kata untuk teman-teman campur sar. Doknya ada doeran, ada jalan kundang sokon dal burun. Iye kokon dom resi yanto. Matur sembah. Sama-sama Pak Eko. Jurune awake dhewe kaos relipur. Kalian warga masyarakat Njabang muga-muga terhibur lahir batin. Amin amin amin. Ora eneng niat ngelokke, melecehkan atau menyepelekan kalian warga masyarakat lan sedaya niki mawon. Ngaten Pak Eko. Nggih, bakune kabeh niku wau mung sipate berhibur nggih Mas. Nggih Pak Eko. Juruning swasana sing kebak kedamaian. Nyuwun pengarsane Gusti Allah Subhanahu wa taala muga-muga sak pungkure paharkan niko Bapa Pandu Pradana Putra. Nggih. Kalis ing sambi kula mboten wonten alangan sunggal menapa. Kuat rasa sentosa le momong wargane juga masyarakat uga kaya mengkono pinayungan kawilujengan air batin sehat jiwa panjang umur lancar rezeki. Mas Titik. Iki nambah sekedhik Gus. Mula dalam kepemimpinan beliau Bapak Kepala Desa Bapak Pandu. Bapak Pandu mudah-mudahan semakin beramanah, semakin terarah, mudah-mudahan membawa masyarakat akan semakin lebih berbarokah. Amin. Mas Tutuk, kula tetap bos donga kula muga-muga sing nanggap selamat, sing ditanggap selamat, sing mirsani ing dalu menika sedaya pinaringan selamat berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Insyaallah sok kapan-kapan mangke nggih Mas. Jepang. Terima kasih, matur sembah. Siap, siap, Manuel.